Ono kali sing digunani tumrap rakyate. Saka wong dhuwur pangkate tekan uga para kiri morale. Nek nyusup banyu kali iki marai urip 1000 taun lagi. Dari Khairil Anwar tekan Romo Mangun, lah yo kuwi sing diarani puisi. Arep nuno tunel wae wae rekasane kok koyo ngene ngene. Nyambut gawe opo wae wae tetep wae dicurigai aparati. Urip ning kali jode tetep mati ne lokahanan negara wis raja-raja Hilangkan curiga.